Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita badhe nyuwun wekdal sekedhap kangge wawancarai mangenani Letwe punika. Nggih, monggo. Pertanyaan sing setunggal, menapa ingkang Mas mangertosi ngenani Letwe punika? Letwe niku kalau bentuknya kayak terinspirasi saking Astor, jajanan Astor. Kan bentuknya kayak Emil Babar. Letwe punika aslinipun saking pundi? Hasilnya saking pada Mbak. Tahun udah lama, 1943. Kalau enggak. Sinten ingkang dados inspirasi Mas kangge ndamel usaha Letwe punika? Nah, Letwe nek tepul teng mriki kula nderek tiyang. Ing taun pinten Mas miwiti ndika usaha Letwe punika? Nah, tepul iki 2012. Tentu punapa Letwe punika tanganan khas Indonesia deh. Karena Letwe niku macam kayak camilan, tapi buahnya dari masyarakat. Kados pundi caranipun damel Letwe ingkang leres? Nah, Letwe niku bahan-bahannya saking saraja, tepung beras, tapioka, gula pasir, kali margarin. Matur nuwun sanget Mas, awit sampun maringi wekdal lan wangsulanipun mugi usaha Letwe punika tansah lancar lan darar. Nggih, amin.